Dewi Banowati niku rak putri sing sugih bondo donya, suarane ya apik, pinter nyanyi tumpakane alpat. Nggih mboten? Nah, Zaman semono iki. lho. Niki Zaman semono kok awisane alpat lho. Nah niki sampean iki ora ngerti kok marai kok. Wayang zaman semono kok. Mulane nek dalang ki nglakokne cinta segitiga ngeten iki lho Mas ki Lho ora zaman semono kok ana alpat iki lho. Walah ora tau ndelok film-film nggih ngeten iki. Terus. Dewi Banowati niku Oke. putri sing sugih bondo bandu, suarane apik, pinter nyanyi tumpakane alpat, duwe campur sari lho Mas iku Mas. Zaman semono. Lho kandhane Koyo wis ana grup campur sari. Nggih mboten Mbak. Lho. Iko lho iki. Sing libat sapa? Lho, sing hebat Petruk. Terus dia campur sari kelampe sireng niku. Wah, gak nonton iki. Betul. Terus. Banowati niku sugih. Sugih. Atine niku jane tresna karo Arjuna. Terus. Kak ya Permati ya Arjuna. Permati ya Arjuna nama lain. Nggih. Terus. Ning wong tuane ndak setuju. Oh. Dijodhokne karo wong sugih sing duwe pangkat derajat pemimpin sing diarani Duryudana. Nggih tak tulis niki. Weh kok ya hafal cerita wayang. Alah. Niki Duryudana niku ratu sing sugih duwe pangkat ning gone Ngastina Tuban kandhane kok pun hafal kula. Ngastinapura. Lah niki rak critane jenengan cerita dagelan sak geleme. Ngastinapura kok diplesetke. Tuban ora tau ndelok TikTok sampean kok. Rumah sakit. Ngastinapura. Ning ewondene wong jenenge Jodho Pati wis ginaris takdir karo ngersanipun Gusti Allah. Ngono. Menungso tan kena. Apa ki tan kena milih ora kena. Bareng ngono Arjuna tresna karo Bratajaya. Bratajaya niku bocah Kediri anake Bakul tahu. Kowe ngawur. Kandhane sampean iki raro kok. Lho, niku dalangane kula cerita kula niku. Lah kok pakemmu beda karo pakemku? Oh, jenenge dalang ki rak beda sanggit, Mas. Oh, beda versi. Beda versi sing penting temu ceritane ngoten. Sing penting intinya sama. Betul, Bratajaya niku anake wong ora duwe. Terus. Ning atine Arjuna ora iso diselaki, tetep tresna karo Dewi Banowati. Bratajaya niku nggih dihujat netizen ngene-ngene. Ning asli niku kula lho, Pak sampean iki. Niki dalangan kula lho, mboten dalangan jenengan. Ya. Beda sanggit niku. Beda sanggit ya. Beda sanggit nyuwun sewu nggih, Mbak, niki beda sanggit. Kagem dalang sanggite dalang slendro. Dalang slendro benten nyuwun sewu nggih, kagem dalang-dalang mas-mas kula sing hebat-hebat niku. Niki rak beda panemu, beda prinsip, sing penting alure meh padha. Niku Bratajaya niku nggih asline nggih kaya tresna karo apa iki? Karo Arjuna. Sampeyan kita gak yakin aku. Cerita ngeten iki kok. Kamu menggiring opini yang tidak loh kamu itu. Leres kula niki mboten menggiring Mas. Iki cerita wayang. Oh, wayang. Wayang niki jenenge Cinta Segitiga.
mendung peteng hanggameng gumuruh swaraning langit gumleger gebiyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg jegrek datan kantenan kang den pandeng sekedap-sekedap handulu angkasa mulat selo selaning mega ingkang lumayang soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambaraning alam pati senadyan lelakon wis kapungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewanata sudarmaning Pandhawa parandene hanggung nandes ing pulunging ati Risang Werkodara ing raos handadosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged nyuwargakaken sudarmane Nadyan silih bapa biung kaki nini sedulur nyang sana kalamun murutan Nora pantas yen den nuta ilahing awik nam hastu nama sidam he titahulun Pandhu Dewanata lan garwamu Dewi Madrim wis tumeka titi mangsane jeneng kita sakloron bakal tak sendal mayang tak cemplungke ana jroning kawah Candra Dimuka
Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita mel lae mboten sisip ing pamawas punika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus sak sampunipun ndara Werkudara sembada ngantukake ilmu ingkang sinebat kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip saking Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng Pandhita Durna ing Sokalima. Kedahipun paduka seneng kudune sampeyan bombong. Lah kok niki kula sawang malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnaning urip malah ketingal sedih. Gek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara, sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentananing praja niku beda kalian kawula. Nek kawula mung wenang ukur marang kodrate, ning nek pejabat negara niku wong ingkang sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pranatan amis bacining kahanan. Niku sedaya wonten tangane Sentana. Nek pejabat susah negara niki melu remuk bubuk. Mbok nggih mboten ketang sak kecap rong kecap sampeyan kandha teng Semar. Semar niku dhateng Madyapada dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodrataken dadi batur ingkang mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena kula aturi paring pangandikan. Yen gur meneng wae gek rampungi lelakon besok kapan, Gus? Ngudare tyasra riwut Purwati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumalati tan wandi binarti bloko kacurnan kang hambek juti Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar.
awit dikaya ngapa lan kepriye para Pandhawa rumangsa sepi ngiwonengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wewayangan, pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para dewa. Kakang Semar, nadyan rikala semono Werkudara isih enom, Werkudara isih timur. Parandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pangangen-angenku. Luwih-luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candradimuka. Kakang Semar, aku tinitah dadi anake lanang kamangka. Kamangka pangudanging wong tuwa marang anak bisa dadi anak anung anindita dadi bocah lanang kang mursid. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kakang Semar, ora ketang saklimah aku weneh ana kalidamar, Werkudara weneh ana pitutur supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa ndak tindake kanggo suwargane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim. Kakang sranane wong ya lubung betah lopo kurang goling helinga salat jatmiko inggih Gus, inggih ngaten nggih. Senadyan uripe manungsa niku wonten sak ngandhaping garis kodrat, nanging manungsa niku taksih dipun keparengaken budidaya. Sedane Bapak sampeyan sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candradimuka niku wujuding karma pala ingkang kedah linampahan Gus. Awit pinten-pinten dosa lan kaluputane manungsa niku kedah wonten unduh-unduhane. Dosane kang sarta kaluputane Bapak sampeyan
labet rikala semanten wanuh wani nyilih utawi ngampil titihanipun Bathara Guru inggih Sang Manikmaya wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini. Sedaya kala wau awit saking pamintanipun keng garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kepengin nitih Lembu Andini kalian Prabu Pandhu Dewanata. Bathara Guru ngabulaken Manikmaya ngabulaken pamintanipun Pandhu lan Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten kawah Candra Dimuka lan nampi wujudipun pasiksan. Lah banjur kodrat kang ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai Ndara? Kula tak matur sekedhik nggih. Pinten-pinten dosa lan kalepatan ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan serananipun inggih namung para putra ingkang saged angentasaken tiyang sepahipun saking neraka Yomani. Caranipun diwiradati nggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening ingkang angka kalih menawi sampun hening lajeng nyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama pungkasan manungsa kok wis mati niku sedaya amale pedhot bondo pirang-pirang ora digawa omah magrong-magrong ora digawa tetumpakan sing apik tetumpakan sing becik ya ora digawa sedulur lan kanca sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah sing mboten saged pedhot niku namung 3. Siji amalin jariatin wujude amal jariyah. Amal didamel mbangun masjid, mbangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Ngaten Gus. Angka kalih inggih punika ilmu sing manfaat. Ana wong kok ngethok tularke ilmune marang wong liya, kok sing marai wis mati, sing diwarai wau tak sing ngecake ilmune niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang ingkang seneng ngethok tularke ilmu sing manfaat kala wau. Lah ingkang pungkasan amal sing ora iso pedhot niku wujude dongane anak lanang sing mituhu. Dongane anak lanang sing soleh. Njenengan sakadang para Pandhawa wiwit cilik pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan. Dicedhake kalih Gusti, diwarai babakan panembah. Sakniki kenging kagem bales lelabuhanipun tiyang sepuh sampeyan. Sampeyan dongake Prabu Pandhu lan Dewi Madrim mugi pinaringan pangapunten saking dosa lan kaluputan. Fa insyaallah Ndara Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma sampeyan ing tembe saged manjing wonten kasuwargan jati.
ngaturke panuwun kang tanpa upama. Awit saka pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-enteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Punapa malih sampeyan inggih sampun nate ngregem kawruh kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten Semar ngira langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang Sudarma. Percaya mawon nggih Gus, percaya mawon. Menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu siang pantaraning dalu tansah meminta dhateng Sihing Gusti supados Keng Rama Prabu Pandhu lan Dewi Madrim dipun apura dosa lan lepatipun, mangke Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran. Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran supados Prabu Pandhu lan Dewi Madrim saged sewaka wonten kasuwargan sejati. jelangenira sang
lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Hyang suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambai para warga gong ing praja Ngamarta Werkudara barep kakangku apa sawetara wis Sabta ari tegese wis 7 dina nganti tekan ing ri palungguhan iki aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana sanggar pamujan praja Ngamarta saperlu nindakake olah puja nindakake olah brata ewadene nganti tekan dina iki pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siyadi Werkudara Yayi gandeng sak mengku ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone padha tapa brata ora ketang sak klimah pun kakang wenehana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene Siyadi nganti kadang para Pandhawa kabeh supaya nindakake tapa brata ana madyaning sanggar pamujan iki barep kakangku Werkudara piye pancen wis dadi tekate Werkudara aja ta mung etungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangkane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki. Mula
aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar gelem melu tapa brata mapan ana sanggar pasmeden iki. Dimas ingkang mengkono pun kakang kepingin ngerti apa to darunane ingkang ginebeng sajroning penggalihe Siadi. Mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela. Dimas barep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana alam padang merga ana sing anak-anakake. Cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunthi ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu. Monggo Pandhawa 5 cacahe kuwi ngibaratake kaya rong wadah. Ingkang wadah sepisan barep kakangku, aku lan Janaka. Ewadene wadah kang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana ing tepet suci. Manjing ana ing alam pamancat. Ngertiya senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak. Yen anak tansah ngerti mring wong tuwa, tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal, kuwi mujudake kasuwargan tumrap wong tuwa. Nanging kosok baline senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih blegedhu saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane. Ning yen kelakuane merusal bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas apa nyoto aturira Siadi? Banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kok aturake Sena? Nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim. Mara gage matura Bimasena, barep kakangku slendro kang dadi rasane Werkudara nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara. Sebab aku ngawruhi dhewe, aku ngerteni dhewe. Nalika bapakku Pandhu sinendal mayang dening para dewa nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candradimuka. Mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napake tapa brataku. Muga bisa dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal munggah ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji. Ora bakal aku metu saka sanggar palanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ana kasuwargan jati. Barep kakangku permara reh mangus womyong ambrengeng kadi karonaning kaswahasih ring marga Hamalakung prisang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrang sang wayah
Surya mangrangsang wahaya Umyus amara wayahanto Dimas Yayi Werkudara bareng si Adi Kandha kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun Kakang Yayi ingkang mangkono pun Kakang Prasapa ora mung si Adi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan iki nadyan Puntadewa semono uga bakal anyeng kuyung apa kang dadi lekase Yayi Njodipati lamun Bapa Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun Kakang ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki Dimas semanten ugi kula Kakang Mas kula ugi badhe hanjurung punapa ingkang dados sedyanipun Kakang Bimasena Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan punapa ingkang dados niatipun Kakang Panenggak Pandhawa semanten kula ugi mekaten semanten ugi kula Sadewa ugi mekaten Kakang Mas bombong rasaning atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha hanjurung niyate Werkudara ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun Kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Madrim kang mapan ana madyaning kawah Candradimuka miturut panemuku kaya ora tinemu ing nalar yen to Bapa Pandhu sinendhal mayang dening para dewa ora ketemu nalar sebabe apa ngelingi marang Kanjeng Rama sugenge tansah ngramakake marang kabecikan ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki kebrebeken marang darmane Kanjeng Rama Pandhu Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka barep kakangku piye Werkudara sak becik-becike wong mesti ana alane mengkono uga kosok baline sak elek-eleke manungsa mesti ana setitik tumindak becike Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalika sugeng ana alam padang kepiye mungguh larah-larahe kepiye mungguh gancare pun Kakang sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nunggu ceritamu gancare larah-larahe Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kok bisa kacemplungke Candradimuka iki piye Dimas
segara tandang risang bayu siwi urip tungkul manembah anglir boyo kontap barep kakangku kepiye Dimas nalika Ibu Madrim Garbini utawa Bobot adhiku kembar Ibu Madrim ngidam kaworan kepingin numpak wujute lembu Antini kamangka kiblat 4-5 pancer wis ngawuningani lamun to lembu Antini kuwi titiane Bathara Guru ing Suralaya saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kahyangan ngampil wujude lembu Antini Bathara Guru menehi syarat bakal dituruti bakal disembadani pamintane ngampil wujuding lembu Antini nanging besok yen wis ngurut kasedan jati sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana ing kawah Candradimuka saka gedhe tresnane Bapa Pandhu marang Ibu Madrim Bapa Pandhu nyarujuki syarat sing didhawuhake kelawan Bathara Guru. Musik kok Siadi trawaca anggone nyeritakake kahanane Bapa Pandhu krana aku ngawruhi dhewe babarna Dimas. Nalika samono Bapa Pandhu gerah santer utawa lara panas awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu dumadakan ana angin sumribit milir tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Bathara Yamadipati kabeh wong sak praja padha kesirep kabeh wong sak negara Ngastina padha turu kaya babatan pacing sing ora turu kena kemayane Bathara Yamadipati amung loro siji kakek Abiyasa loro Werkudara mula ngarep kakangku aku weruh aku sumurup nalika Yamadipati njabut nyawane Bapa Pandhu nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan tumuli Werkudara mlumpat nututi Yamadipati kakek Abiyasa uga nututi marang lakune Werkudara bareng tekan kayangan kaya ngopo rasaku kaya pedhot-pedhot jejantungku aku nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing wiwit cilik ngukir jiwa ragaku dicemplungke ana kawah pasiksan nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sadroning kawah nanging Werkudara dipenggak kelawan kakek Abiyasa merga durung titi wancine merga durung titi kala mangsane durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Bapa Pandhu Dewayana lan Ibu Madrim mula barep kakangku nganti tak rewangi aku Dapa Brata mapan ana sanggar pamujan negara Ngamarta ingkang baku ingkang wigati aku bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kasuwargan sejati mula tarunana windanana yen para dewa
para Jawata durung ngunggahke Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kasuwargan jati. Nadyan dadi bathang ning kene bakal tak lakoni barep kakangku. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-leno tanpa kandin lir-leno tanpa kandin yen pantuluso yen pantuluso mengko sang Dyahutama Gumarega Tyasira Nalendra ing ngamarta Prabu Puntadewa dupi midhanget aturira kang rayi Raden Haryawregara ing cipta sumpah prasetya datan medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembatan ing sedya para Pandhawa 5 wis prasetya jroning galih arsa nyuwargaaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana madyaning kawah Candradimuka dadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung satemah peteng dedet lelemengan praja ngamarta kaya ketaman Begawa dumadaan ana tatit ingkang hanyigar punang mendung satemah biar soroting Sang Hyang Pratangga Bati mlebet ana sajroning sanggar palanggatan nyarengi tumuruning pukulun Bathara Narada ya Bathara Kaneka Putra ingkang hangit jawantah merepeki ungyaning para Pandhawa ndadosaken kagyat ingkang samya mulat koko sing dupa gumelun gening kentyas angapeke kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki benjang sang aji micil
Subata marang soring brang mudane harum-harum mentadu ing awiyat narada ngebalani lugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomong nggon manah rahayu hayana tanagolong gumolong mahanadukara nyuwun pangapunten Bu Kulun andadosaken kejet raos sing manah kula paduka Bu Kulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan Praja Ngamarta. Bu Kulun Bathara Narada kula hangaturaken sembah pangabekti Bu Kulun. Praginjang Pak Pong Bu Bolong kali cudhe ngetani line. Puntadewa? Ya. Ulun tampa ora lewat pangestuku, ulun mergage ditampa ya Kulup Dwija Kangka. Kula tampi mugi saged handayani kasantosan. Handadosaken kagiat sajroning penggalih. Dene paduka ingkang tumedhak wonten sanggar pamujan Praja Ngamarta. Punapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa. Upamiya makaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe selak nanging menawi paduka Pukulun Bathara Narada badhe paring ganjaran lajeng lelabuhan punapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun. Iya Puntadewa iya. Sejatine prapta ulun ana sanggar pasemeden suci iki merga nampa dawuh saka Hyang Pramesti Guru kang nalika semono ngawuningani para Pandhawa kang nindakake tapa brata mapan ana sajroning sanggar pamujan. Tumuli nuding marang panjenengan ulun supaya tedhak ana sanggar palanggatan ingkang wigati merpeki marang Pandhawa 5. Mekaten Bu Kulun. Iya. Kejaba saka iku ulun kepengin mangerteni apa to kang dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata
mapan ana kene Puntadewa. Pukulun punapa mboten wonten langkung prayogi menawi paduka pukulun ingkang kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin handhawuhaken punapa ingkang dados perintahipun pukulun Bathara Guru. Alah iya. Durung ditakoni durung mangsulan malah ganti takon. Ora dadi baya pangapa Puntadewa? Ya, ulun bakal walaka. Apa to darunane ulun tumedhak aning sanggar pamujan iki krana ulun diperintah lawan Hyang Pramesti Guru. Saperlu jeneng kita Puntadewa katimbalan marak sowan marang Kahyangan Suralaya. Dina iki uga bareng kelawan sak laku ulun. Makaten Bu Kulun. Iya. Gusik Naroda kakekku. Werkudara piye? Perkara ngarep kakangku arep kok timbali ana kahyangan sakarepmu. Yen pancene mbarep gelem ning aku bakal njaluk katrangan sing gumathok luwih dhisik. Katrangan babakan apa Werkudara? Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana kahyangan. Iya. Saiki aku takon. Apa to wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana kahyangan? Werkudara, piye? Yen perlune apa ulun boya ngerti. Merga pun ulun iki mung utusan, mung duta utawa kongkonan. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun boya ngerti. Nah, ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah kahyangan tanpa ngerti apa to wigatine kahanan ana kahyangan. Ulun boya ngerti kuwi tenan. Ya, tenan. Nek nganti goroh piye? Wis ta? Kowe kok jernguyak wae ngopo to jane? Lair batin ulun ora ngerti Werkudara. Ya yen ngono. Aku ngakoni kowe kuwi dewa sing resik, dewa sing jujur. Ning titenono, angger kowe wani goroh karo titah. Nadyan kowe wujute dewa ning dewa sing tumindak goroh. Lair lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti. Titenono. Ora jeneng nyumpahi. Sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebo. Kosik. Wah sembrono iki. Dewa padake kebo. Kowe nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Kena ngopo kowe dadak wedi? Nek kowe jujur kowe ora bakal wedi. Sejatine ulun ngerti. Ning pun ulun wedi upama arep nyatakake ulun wedi kelawan walate Hyang Pramesti Guru Werkudara. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kandha jujur kok walati ora ana. Kowe nek jujur paling-paling kewalat karo Bathara Guru. Ning nek yen kowe nganti ngapusi, nganti ora jujur, kowe bakal kewalat karo ucapmu dhewe. Ya tak omong, aja dioyak ta. Ndang kandha. Ngene. Anane Puntadewa diutus munggah kahyangan ya sabab Puntadewa bakale nampa pidana. Pidana. Ya. Apa dosa kang sarta luput kang disandang dening mbarep kakangku? Nek babakan kesalahane Puntadewa apa? Nek babakan lupute Puntadewa apa? Iki aku lagi ora ngerti tenan Werkudara. Ora ngerti apa Goroh? Goroh, ora ngerti. Ora ngerti apa Goroh? Ora ngerti. Ora ngerti apa Goroh? Ora ngerti. Goroh apa ora ngerti? Goroh. Lah. Ngucap apa? Ayo. Kowe aja goroh ning kene. Yen kowe goroh karo titah kelakonno dewa ndase nggo keset. Oh ya. Ya tak jujur. Jujur. Ya, ngene ya Werkudara. Piye? Kesalahane Puntadewa kuwi siji. Wani nganggo jeneng Puntadewa. Ya. Kamangka Puntadewa, Punta ki artine linuwih, dewa wis ngarani.
Angka loro, kesalahane Puntadewa kuwi wani gawe gegelung keling. Saiki aku ganti takon. Takon apa? Apa to sababe kok kakangku Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa kok disalahke? Mau wis tak kandhake. Punta kuwi tegese linuwih, dewa kuwi wis ngarani. Maknane Puntadewa wis wani ngluwihi panguwasane para dewa. Mula disalahke kelawan Yang Pramesti Guru. Saiki aku tak takon, piye? Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok disalahke, penyebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk nganggo amung para brahmana kang wis buntas kawruhe. Utawa brahmana mau tatarane wis sak babak dening para dewa. Contone Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute. Kuwi kabeh diwenangake, diolehke nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, mung wujute ratu. Lah kok wani nganggo gelung keling? Ya. Saiki aku tak takon. Kenang apa para dewa anggone ngluputake Puntadewa kakangku lagi saiki, ora wit biyen-biyen nalika Puntadewa isih cilik. Monggo aku isih kelingan sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunti. Tegese Puntadewa kakangku anggone nganggo gelung keling iki wis wiwit bocah. Kenang apa kok lagi disalahke dina iki? Dewa biyen-biyene woh apa? Tur maneh Puntadewa nganggo gelung keling, Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa iki sing maringi ya Bapa Pandhu lan Ibu Kunti. Kenang apa kok ngluputke lagi saiki ora biyen-biyen? Dewane biyen-biyen dhewe apa? Ayo mbuh. Ulun mbuh ya ngerti. Ning sing baku pun ulun iki mung dapur kongkonan. Mung dadi lelantaran supaya ditimbali, ya ta? Marang kahyangan. Ya, yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kahyangan. Aku sing ora ngentukke. Loh, Werkudara kok ora ngentukke kanthi dasar apa? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta. Dadak kongkonan kakek Narada. Kudune nek Bathara Guru arep nyalahke Puntadewa kakangku, kudune teko dhewe. Ora usah nganggo kongkonan. Aku iki dewa e. Padha, aku iki padha karo Bathara Guru supaya adil. Piye? Supaya adil karepmu piye Werkudara? Gandeng Bathara Guru sing nimbali sarana wakil kakek Narada, mula Puntadewa ora usah budal ning kayangan. Loh, kok ora budal? Sing budal wakile. Sing makili aku sing makili Puntadewa kakangku. Mboten ngemungaken Kakang Mas Werkudara. Kula pun Janaka inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil pukulun. Sadewa inggih sagah dados wakil pukulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakil. Ora jeneng kakean. Wong siji kok diwakili wong papat. Mula mbarep kakangku, kowe aja tindak ana kahyangan karepen Werkudara Janaka. Nakula Sadewa sing budal ana kahyangan. Yen ana perkarane mbarep kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung. Lah dalah. Ngerti ya jane. Aku ngerti niatmu Werkudara. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong. Nah iki mengko yen munggah kayangan apa wae sing dadi pandangane utawa pitakone Yang Pramesti Guru mesti wae bakale kok sauri kabeh. Ya ngono apa ora? Iki urusanku dudu urusanmu. Kanthi pancatan aku munggah kayangan. Siji, aku dadi wakili Puntadewa. Loro,
kabeh gegayuhan kuwi iki mengko mesti bakal kasembadan. Lho, kowe duwe gegayuhan apa Werkudara? Iki perkaraku kowe ora perlu ngerti. Oh ya. Bocah ngeyele ora jamak. Puntadewa, piye? Sawerga ngasih rajan momongso baronga kadang para Pandhawa bukulun. Ya, cah iki ya pinter iki. Merga Puntadewa ki wonge menengan. Dikon ngetan ya ngetan, dikon ngulon ya ngulon. Sing ngeyelane tak camburi iki to. Wis ora usah gunem kang tanpa guna. Ayo mangkat ning kayangan ya. Yen pancen kaya mangkono, wis ya kula Puntadewa bareng Sintrang Samirana. Ulun bakal bali mring kayangan. Pukulun sembah kula ingkang bumiring lampah paduka. Ayo Werkudara, Janaka. Nakula Sadewa. Munggah ana ing kayangan Suralaya. Monggo kula dherekaken pukulun. Diatur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sithik miwang utama wong kaninda ing praja adil bejo dadi bandara Rinarapan mring pro abdi lah ing kono ta wau minggah ing kahyangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah kembar sesarengan kalian Bathara Narada awet dados wakile sang pambayon nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Bocap ing pagedhongan Dewi Kunti Talibrata wis amirengaken wosing pirembakan para Pandhawa dalah Bathara Narada. Dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing dewa ing kayangan. Yo krekat Dewi Kunti hamrepeki kang putra Prabu Puntadewa kalian tawang-tawang tangis. Puntadewa anak mbarep kang dadi wakile wong tuwa kowe dilairake dhisik
kudune kowe bisa ngayomi marang adi-adimu yo nang. Nanging kenang apa kowe kok tegel tega karo adimu Werkudara? Werkudara mbok kon dadi wakil. Apa kowe lali Puntadewa? Puntadewa biyen nalika kowe rabi sing leboni sayembara pamanmu Gandamana wiya adimu Werkudara. Kowe mung kari nemu penake. Kowe iso dadi ratu ana Ngamarta kene sing babati alas kuwi adimu. Kowe kon perang ora wani. Bareng adimu iso neloke bangsaning jin. Kene dadi negara sing apik, kene dadi negara sing becik. Adimu Bratasena sing notohke nyawane ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu pengen mulyake kowe. Langing kowe ngemut gula krasa legi kok untal sak lodonge. Kowe melek gendong lali. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kuwi kowe dudu Werkudara. Nanging yo kene malah adimu si Werkudara sing dicemplungke kawah Candradimuka. Kowe ning kene sing mangan enak turu kepenak kemul Raja Brana adikmu mati. Kebacut kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe nang. Aku gelo nglairke kowe Dwijakaka. Adimu mati kowe mukti keceh Raja Brana. Kowe tegel karo adimu. Aku yo tegel karo kowe Kangka. Aku yo tegel karo kowe Kangka. Tak jaluk banyu susu sing mbok tecep urip dewasamu mbiyen. Oh bacut kowe Puntadewa. Puntadewa, mati rasamu, ilang pikirmu. Puntadewa, kowe dadi manungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana kuwi sing duweni labuh gedhe adimu Werkudara. Nanging kene kowe tegel marang patine adi-adimu sing duwe labuh gedhe nyang kowe. Puntadewa, kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu. Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Dewa manjing
Puntadewa. Oi, Puntadewa. Yaksa Goraro Parisedeng Nalendra yaksa halalagu kang malawalya ingkang gembira marang ahrang bojleng iblis laknat padha cek-cekan awakku malih meledos sak gunung anakan. Dewa, aku bakal munggah kahyangan. Dewa ora adil. Yen dewa ora bisa njejekake adil, aku sing bakal ngosak asik kahyangan Suralaya. Aku yen kaya ngene wujud lan blegerku, aku wis dudu Puntadewa, ning aku Dewa Amral. Pandhawa Togati Wisaya Gendreksa Sara Marupa Pawarna-warna Maragana Dewa Amral munggah kayangan ngobrak-abrik kayangan. Adikku Werkudara, adikku Janaka, adikku Nakula lawan Sadewa rambok balekake. Kayangan tak gawe karang abang sungsang bawana balik kayangan. Aku bakal ngrangsang kayangan. Iki aku dudu Puntadewa, Dewa Amral adepono.
iki Prabu Darposuro. Aku Prabu Darposuro, andahane Batari Durga. Hei! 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 Mayun Darposuro Gora rupa
mangesus kadyangin pang sempal kaprapal selo taplasa satulung mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi ya jagat ya dewa ya Bathara Darbasura Darbasura Luringge sang Tandya Bathari Durga hamiji kula pun Darbasura padha pinanting karaharjane Darbasura ihi inggih niskala lampah kula boten wonten alangan satunggal punapa syukur saiki aku arep takon karo peyan Darbasura pripun aku arep takon karo peyan banget babakan punapa sang Tandya Bathari Durga sing marake kowe sugih sapa Paduka sing iso ndadekke kowe ratu sapa Paduka kowe iso kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya merga apa awit kula muja dhateng Paduka sang Tandya Bathari Durga kowe sing marai laris sapa panjenengan ning ya kuwi ibarat HP no ces-cesan kowe gak lekas tanggapanmu arang-arang kowe mreneo tak ces meneh ngono engko rak laris meneh ning ya kuwi Jer Basuki mawa beya apa sing mbok jaluk kelakon kowe dadi wong kondang kowe dadi wong laris watone kowe seminggu pisan aku kudu mbok keloni ihi inggih sang Tandya ngestokaken dawuh kok nganti lali seminggu pisan ra ngeloni aku yo dadi dalang ceng-cengpu kowe kowe nek pengen laris kudu muja ning aku wis ta percaya apa sing mbok jaluk mesti kelakon apa sing kok jaluk mesti kasembadan Darbasura nggih lajeng Paduka sang Tandya Bathari Durga amiji kula wonten perlu ngene kabar kang sumebar pawarta kang warata manut kabare mbok bagel sinambi loro dina iki negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan kecalan kegiatan negara Ngamarta lagi kumplang kecalan kegiatan ya kaya dene gajah sing tanpa telale macan sing tanpa siung ula sing tanpa wisa yaga sing tanpa duit nggih lentrak-lentruk Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksa ana kawah Candra Dimuka. Janjane kabeh mau ya saka reka dayane Bathari Durga, ya Bathari Pramani. Iki kabeh reka dayaku, iki kabeh sanggit rungsitku. Bathara Guru ya Sang Manikmaya tak pengaruhi. Supaya gelem mateni para Pandhawa. Satemah Bathara Guru ngutus utawa ya kuwi kongkonan kelawan Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa munggah kayangan karepe diceplungke ana kawah Candra Dimuka. Janjane Pandhawa iki ya ora duwe salah, ning tak golek-goleki kesalahane Pandhawa. Oh nggih. Lajeng. Intinya iki jane mung kanggo serana perang gagal. Nggih. Alah saiki sing penting iki penonton mudeng ditanggap wong wis ngono wae. Basamu rasa muluk-muluk penonton ra mudeng malahan. Nggih, ngestaken dawuh. Wis to manut aku, laris. Nggih. Nggih. Mula saiki siagakna Wadyabala. Muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Kret lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Aja lali nyangking lading pangirising daging bathok wadahe getih digempur negara Ngamarta mumpung lagi
kelangan kekuatan Darmasura niki ngestaken dawuh. He bocah tumenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan siniwin. Metuwen jaba. Kirap Madyabala gempur negara Ngamarta, Ngamarta dadekke Karang Abang. Pisan dantang kami pindho nglumpuk kaping 3 kabodhelake itu wujud negara Ngamarta. Ngamarta biuki barang sayuta istaken dawuh amit padal pasilan. Sang pati sigra maranaka baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak berkut lan bae binarung krapyak watang agede humalarnga beki sora eku tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling Prawadyabala gumregut genya numaring Mangurahan budaling Prawadyabala
Ốt là thà là
golek pasaran ning Kali Dawir. Semangat ben ditambahi Pak Suraji. Kopi mana kopi ya? Ayo para wadya bala jin setan priprayangan pada budal yuk berangkat yuk. Yuk, ayo. Yuk berangkat yuk. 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 Aduh ya. Arepe budal yaene mripat kaya dipulut. Ngantuke ranjama. Budal. Budal yuk. Golek mangan yuk. Ayo. Golek mangan ning Gunung Bulu. Yuk. Ayo joget tarik Mas Arya. Awas. Aku mbiyen matiku moriku ra diuculi karo Mudin. Din, Mudin wening Didin. Hawane kudu flu ae.
sik nggih.